Ini mah bikin penting ya. Khatakola itu gitu. Khatakola Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Khatakola. Khatakola sehingga ngendika sinan Allah. Ya Muhammadu hi Muhammad. Kola jawab sinan kanjeng Nabi labaika. Sendika dawuh wa sa'daika. Lan kebahagiaan panjenengan kula ngendika sinten Allah man uta guna utawi salat iku khamsu selawatin limo pira-pira salat kula yaumin ing dalem sedina wa lailatin lan wengi kulo salatin utawi saben-saben salat iku bi asyrin ditikelake 10 tikelan fatilka mongko utai mongkon mongkono sholat iku khomsuna seket apane sholatan sholati la yubdalu kang ora iso digenti apa al-qaulu ucapan la daya ing dalem munggu insun wala yinsahulan ora iso dinsalini apa kitabi tulisan atau kitab insun waman utai sapane wong iku hama nejo sopaman bi hasanatin kelawan kebagusan walam ya'mal lan halid durung lakuni sepeman ha ing hasanah ya kutibat mongko den tulis sepeman kutibat mongko den tulis lahu kediman apa hasanatun kebagusan fa'in amila lamun agawi sepeman ha ing hasanah ya kutibat mongko den tulis apa hasanah asron ing 10 waman uti sapane wong iku hama nejo sepeman bisayiatin kelawan kealan falam yakmal hale urung amal sepeman ha ing sayiah lam tuktab mengkora den tulis apa sayiah alaihi ing atas iman syai'an ing sebiji-biji fa'in amila lam ngelakoni sepeman ha ing sayiah ya kutibat mongko den tulis apa sayiatun kaalan wahidatun kang siji. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng kados nerusake kula inggih dening Nabi lak bola-bali ke Nabi sinten? Nabi nggih Musa kan konsuan melih sing intine ra kuat nek salat awali ping 50 rakaat. Sampai wong selawangsul lajeng sehingga Gusti Allah paring dawuh teng kanjeng Nabi Muhammad. Hei Muhammad, Nabi Muhammad jawab nggih sendika dawuh man ihunna khamsu shalawatin salat 5 waktu iku mau setiap sedina sewengi setiap salat iku tak tikelake 10 tikelan mila salat 5 waktu kuwi dadi kaya hukume salat 50 waktu seket sholata berarti luar biasa tau nggih sekulon jenengan iku sholat pinten 5 waktu itu kados statusnya sholat 50 waktu karena per satu waktu didikel keping 10 niku sing ucapan iki ora bakal digenti ning ngerso ingsun lan ora bakal disalini lo dirombak ketentuan untuk keputusan ingsun. Lajeng Gusti Allah ngendika, sapa wonge sing nejo nglakoni kebagusan. Tapi wong kuwi hurung nglakoni kebagusan. Mongko tak tulis kanggo wong kuwi kebagusan siji. Kapan wong kuwi nglakoni kebagusan kuwi, tak tulis kebagusan 10. Artosipun pun. Misal jeneng nejo arek perkara sing apik. Ya Allah muga-muga ndang oleh kiriman ya. Mengko nek duwe nek kirimane teko aku di azm ah. Kang dikritak teko ke sego goreng. Misale kaya ngono. Azm ngoten niku wis oleh ganjaran siji. Ki azm tok lho, kerentek nonton mana. Kirimane teko kang dikris sego goreng pedes siji, gratis.
itu ditulis satu kebagusan sekalipun urung dilakoni. Tapi nek dilakoni arek ditikelake dadi 10 kebagusan. Lajeng ngendika melih Allah, sapa wonge senejo penggawe sing rapik tapi dekne urung lakoni penggawe sing rapik niku ora ditulis karo Gusti Allah. Wah, tak ngono ngintip cah wedok. Niku kan penggawe elek to. Nejo ngoten niku nek durung dilakoni ora ditulis. Padahal wae nek perkara sing apik gek nejo tok durung dilakoni wis ditulis. Ya ta wis oleh kebagusan si jinek dilakoni kebagusan 10. Tapi nek perkara sing ala tak ngintip cah wedok. Niku kerancak sing ala niku nek dekne ora napa niku nglakoni lam tuk tab alaihi ora ditulis. Lam tuk tab alaihi syai'an. Fa'in amila nek kok tetep nglakoni, tetep ngintip tenan sepuluh, hanya ditulis satu keburukan. Ora njuk didekelke 10 keburukan. Bukan berarti njuk niki alhamdulillah cocok nek ngoten nggih, ora kaya ngono lho ya. Wan jalat lan pertelo apa sahab. Panazalan uli temurun sinan jeng Nabi. Hatta intahas singgo temukan jeng Nabi ila Musa maring Nabi Musa. Fakhbaron uli awih khobar sinan jeng Nabi hu ing Nabi Musa. Fakola Nabi Musa irji balio siro ila robika maring pengiran siro. Fas'al nyuno siro hu ing rob at-takhfifa ing keringanan. Fa'ina umataka sak temani umat panjen siro tu panjenengan ikulah tutiku. Ora kuat sapa umat dalika ing mengkono salat. Batun niku kepanggih Nabi Musa melih. Lajeng jeneng Nabi aweh khobar sing endine sakniki tinggal 5 salatan. Niku mawon Nabi Musa sih dawuh, bali melih awakmu. Bali sowan meneh nang pangeranmu. Njaluk diringanke meneh. Ora kuat umatmu salat sedina sewengi 5 salatan niku wae. Ora kuat. Lajeng jeneng Nabi pripun fakulan jeneng Nabi. Qad raja'tu. Teman-teman wis bola-bali ingsun robi ing pangeran ingsun khatas tahya itu singgo wirang ingsun minuh sing ro walakin ardo tetapi ini ridho ingsun aslam lan pasrah ingsun. Nah, Pak Tony kula ajeng jeneng Nabi jawab, wah Nabi Musa kula pun bola-bali sowan isin kula nek njaluk napa keringanan melih pun lah kula tak ridho mawon pun tak ridho tak pasrah kagem kawulan umat kawula sedina sengi salat 5 waktu nikmal. Fanatan li undang-undang sepemunadin wong kang undang-undang angkot amde itu sak temen yen to nerusake ingsun faridoti ing fardune ingsun wa khafaftu lan ngringanarke ingsun an ibadi sing kawula ingsun bakdo niku wonten suwanten meneh sing indine swara niku wis neruske wae wis neruske sing tak fardhoke ingsun lan trimo teruske apa sing wis tak ringanke ingsun ing kawula awakmu wis teruske kagem penguat ing nabimu Musa niku wae. Faqala nuli ngendika lahu maring kanjeng Nabi sapa Musa tak do mireng ngoten niku ih bit temurno sira bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Lajeng Pak Tu ngoten lajeng Nabi Musa bener ya wis saiki midhuno. Midhuno artinya enggak usah munggah meneh sawanti Gusti Allah. Wis midhuno kanthi nyebut asmane Gusti Allah. Walam yamur lan ora lewat sanjeng Nabi ala malaim. Ingatase kelompok min malaikate sing malaikat. Ila qalu kejaba padha ngendika sapa malaikat. Alaika ingatase sir bil hijamati kelawan cantuk. Langsung Pak Doniku njeneng Nabi lewati satu kelompok saka malaikat. Kejaba malaikatmu padha dawuh. Njeneng Nabi, cantuk nggih, dawuh kan cantuk. Wis cantuk niku sae tapi kula ora wani. Mati cantuk kan. Niku sae niku menghilangkan darah kotor. Wa fi riwayatin. Lan iku ing dalam sewijine riwayat. Mur perintah sira Muhammad umataka ing umat sira bil hijamah kelawan cantuk. Ya Nabi Muhammad, perintah jeneng kali umat jenengan ken sami nglampahi cantuk. Suman hadaro nuli temurun
Senen Kanjeng Nabi, fakulan Kanjeng Nabi li Jibrilah. Terus Kanjeng Nabi kalian mereka Jibril turun. Turun sanging langit ke menuju ting bumi. Ma utai opo li iku kedui ingsun. Lam ati ora nekoni ingsun. Lam ati ora nekani ingsun ahla sama ing ahline si langit. Ila rohabu kejobo menghormati sapa ahlu sama bi ing ingsun. Wadohaku lan podong guyu sapa ahlu sama limaring ingsun. Ghairu wahidin sakliyane wong siji. Salam tu uluk salam ingsun alaihi ingatasi ghairu wahid. Faroda nulin jawab alaya ingatasi ingsun. Faroda menjawab sapa ghairu wahid alaya ingatasi ingsun assalama ing salam. Warohabalan menghormati sapa ghairu wahid bi ing ingsun. Wada'a landunga ake sapa ghairu wahid limaring ingsun. Walam yathaku walam yathat la hal ora duyu sapa ghairu wahid limaring ingsun. Lajeng jenabi tangut kalih mereka Jibril. Setiap kula masuk dumugi ting ahlu sama niku selalu dihormati, diberi satu senyuman. Jadi guyu niku senyuman penghormatan orang mereka. Wah, jenabi teko wah orang tani niku maksudnya. Jadi senyum penghormatan. Kecuali tiang setunggil. Jadi jenabi ini pas munggah mbahalane do kasih penghormatan, kasih senyuman kecuali tiang setunggil. Nek kula salam piyambake nggih jawab salam. Piyambake nggih menghormati, nggih ndonga kalih kula, tapi babar blas tiang setunggil boten guyu meh semawat boten. Niku Kanjeng Nabi takok kalih malaikat Jibril. Faqala nulen jawab sing Jibril. Zalika utai mengkon wahid iku malikun malaikat malik. Khaznar kang jaga neraka. Lam yat hakang orang guyu sapa si malikul khazin namik wau mungdu khulifah yang dalam mongso dan dadiake sapa si malik. Walau dohaka lam guyu sapa malik di ahadin maring wong siwiji yulau dohaka moko yak tingguyu sapa malik laka maring siro. Lajeng malaikat Jibril jawab lah niku tiang setunggil niku sing babar belas mboten ngujeng niku pancen malaikat penjaga neraka. Memang kiam baik buat nating guceng awet mulai diciptakan. Memang hawa ini merenggut alih mesuto. Peratu nopo niku guceng. Nek kiam baik kok guceng kalih wong setunggil otomatis pas ketemu jenengan gibadi guceng. Memang malaikat malik niku penjaga yang perlu penjaga sinten neraka ini memang diciptakan boten guyu. Jadi buat cuma merenggut karo alih mesuai. Kalau sama tadi wong cuma merenggutan tak kau malaikat. Sok senyum mboten, tapi nek senyum ya aja keblabasen. Ndak mlebu rumah sakit. Falama nazala. Nalikane temurun seneng jeneng Nabi. Ila sama idunya maring langiting dunya. Nadoro mongkon ningali sampun jeneng Nabi ila asfalin. Maring nggon ngisor minuh sing kanjeng Nabi. Faidan. Nalikane mongkon nadoro wa jeneng Nabi iku barhajun. Tetemunan kukus waduhonun lan kebul wa aswatun lan pira-pira suara. Fakulan jenabi ma iku opoto hadha utai ikin kuaw berhajun kali ila akhirin ku ya Jibril he Jibril lanaliko kanjeng Nabi temurun sanging langit dunya kan meramung niku munggai kek proses nurun niku jeneng Nabi prisote ngandap niku ono satu kukus lan kebul sengakeh tur ana beberapa swara-swara. Lajeng jeneng Nabi takok kali mereka Jibril niku kabeh niku napa nggih? Swara-swara niku kebul kukus niku napa? Faqala Jibril, hadhihi utai ikinu wa utukun ila akhirih iku asyayatin, pira-pira setan. Yahumuna kang ngalang-alangi sapa syayatin ala uyuni bani Adam. Ingatasi pira-pira meripate anak turune Adam. Layatafakaruna kang rapat doi semikir-mikir sapa bani Adam.
fi malakuti samai ing dalem pira-pira kratoning pira-pira langit wal ardi lan bumi fal walau la zalika lamun ora ono utai mengkono-mengkono Bani Adam yor larau bila akhirin waw larau mengkoyakti padu waruh sopo Bani Adam teman-teman lala zalika lamun ora ono mengkono-mengkono sayatin itu sayatin berjuhi larau mengkono padu waruh sopo Bani Adam al ajaiba ing pirbel ka ajaiban lajeng mereka Jibril jawab niku wau setan jeneng Nabi setan ngalang-alangi penglihatane Bani Adam sehingga Bani Adam ki ora iso mikir-mikir ora iso ndelok apa keajaiban seneng kratoning langit lan bumi lamun setan kuwi ora ana ora ngalang-alangi mongko Bani Adam kula jenengan iso ndelok keajaiban apa seneng bumi ning ana apa sama apa malaku samat niku ning kratoning langit. Tapi gara-gara setan itu wau, wah jadi dhewe ra iso weruh. Sumara kibanu numpak seneng Kanjeng Nabi. Munhasiron, hale wong kang bali. Hale wong kang bali. Pamaro ngliwat seneng Kanjeng Nabi. Diirin ketemu kelawan untan-untan. Ketemu kelawan untan-untan likuresin maring wong kures. Bimakanin ing dalam bimakan kada ing dalam panggonan mengkini wa kada lan mengkini wa fihalan iku ing dalam bair jamalun uti unta alaihi kang iku ing atas jamal gororotani utawi karung luru rupane gororotu saud gororotun saudau karung saudau kang ireng wa gororotunan karung bedo kang putih falama hada ing dalam semangsa ini beneri opal iru untan-untan nafal mongko budalan sopo ir wastadarat lan mubung-mubung opo ir wasoroa lan konger opo ir opo dalikal bair mengkono-mengkono untan-untan wangkasoran pecah opo ir wamaro lan liwat seneng jenabi biirin ketemu kelawan untan-untan kodolu kang kang padha kilangan sapa kaum bairon ing untan-untan lahu maring si kabilah kok jamaah teman-teman ngumpulake sapa sekot jamaah kang teman-teman ngumpulake hu ing bair sapa banu fulane banu fulan fa salama nuli uluk salam sang Kanjeng Nabi alaihim ing atase banu fulan lajeng tim mriku pas Kanjeng Nabi numpak melih yang perjalanan badhe wangsul niku wau ketemu satu gerombolan wong kures di satu tempat sing wong kures niku gawa ana unta unta loro sing siji niku nggo unta sing unta niku gawa dua karung siji kaurunge niku warnane ireng siji putih nalika Kanjeng Nabi nyepaki rombongan niku wau niku do bubaran budalan ngadoh lan untan-untane do mubung-mubung sampe ana sing klenger untane niku wae lan ana sing pecah lajeng Kanjeng Nabi liwat melih ketemu kalih untan-untan seneng kono gek kelangan untane bingung terus do kumpul kabilah niku mbahas endi unta sing ilang lajeng Kanjeng Nabi uluk salam kalih kabilah niku faqala nulin jawab sebagian sebagiane banu fulan iku wau. Ing jawaban hadza utawi iki-iki iku sautu Muhammadin. Reki salam iku sautu Muhammadin. Terus sing banu fulan iki suarane Nabi Muhammad iki. Suma'atan nulin negane sing jeneng Nabi ila ashabihi. Maring pira-pira sahabatin jeneng Nabi. Kubale subuhi. Ing dalam sadurunge sithike subuh. Dimakata ing dalam tanah Mekah. Falama asbaha ing dalem mangsane manjing subuh Kanjeng Nabi qotoa mongko mestike Kanjeng Nabi wa arafalan prisa Kanjeng Nabi yen anan nasa sak temene manusa ikut kadhibu bakal ngoroake sapa nasu ing Kanjeng Nabi faqa'ada mongko pinarak Kanjeng Nabi khazinan
hale wong kang susah. Bakdo niku lajeng Kanjeng Nabi dugi. Dugi ini yang sahabat-sahabat Kanjeng Nabi dugi waktu sebelum subuh kurang sedikit. Dugi di Mekah. Berarti Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu dimulai malam, diakhiri sebelum subuh. Di perjalanan sing kula terangke dari awal sampai niki wau hanya berlaku niku wau. Perjalanan malam sampai niku wau saderenge subuh pun dugi di Mekah. Lah nalika pun esok Kanjeng Nabi niku susah angan-angan, wah ki menungso mesti arek ngarani aku do goroh ya. Mosok perjalanan sing ade kaya ngono gur dilakukan hanya satu malam saja. Kan sangat enggak mungkin lah ngono to. Kanjeng Nabi niku susah. Semen riyen niki famaro bi atu bakdo niku langsung Kanjeng Nabi ketemu kalih mungsuh Gusti Allah. Siapa dia? Nah, ini sponsor ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.